Leki. Lurus lurus Rono. Woi lurus. Lurus. Kau nang tasayamu cukup itu sih. Tasayamu gede sih. Gak kenal nek sih. Foto-foto. Di foto. Ayo. Dari ini kebiasa dia ya. Cucung ya apa? Cucung. Banyak teripang. Pacaran masuk iki, Ru. Pacaran. Waduh, susah. Susah. Rokok-rokok karena apa? Ulo iki, Pak. Malah mau halus. Ulo iki. Lu pancing mama enggak apa-apa tadi. Ikut coba pancing. Kresek yang mana dia kresek pancingku ya? Wah, ya iku mau ketok nang padukan. Padukan di kono. Mau mangan mang. Tak beli enggak. Heeh. Gonku mangan mang lu. Masih ada. Oh, iya. Eh mancing nang kene kok enak. Iwake gede biasanya ngene. Asli. Wis pancinge sembarang yang kene yang kono kene. Oh, iki danau ini yang kini mana? Di tengah-tengah macam. Masih di tahun. Iya mbak di luar. Masih oh, di bawah ni. Wombok ini yo, nak kini yo? Nak kini? Mancing kita? Mangan ni? Yo. Hari kado. Rene masih yo. Kalau rene jadi begini. Mancingin.
mancingnya nang kene. Kene iso malah sak tanek yo. Halo, assalamualaikum. Iku gasiku nek kono. Nopo tiba ta? Iki lo mancing ning kene. Enak kene. Go. Dadi nang kono e. Jaluk lah. Jupuk. Pangrangnya akeh. Lho iki kono listrik ya? Hah? Ono listrik. Ono tangki ne. Ono iki apa? Tandon. Oh, ono tandon banyu. Heeh. Iki bekasnya apa, Mas? Hah? Ono tandone. Yo iki ne wisata rene. Oh. Kita ilet iku apa? Lho, itu banyune iso ngising.